Wa kana lan ana sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ana iku asmarul launi kang abang semu putih warnane kulitane niku kang abang semu putih warnane makrunal hajibaini kang den gandeng alis lurune dadi alise iku nyambung aridul lihyati kang amba jenggote amba tur dawa tawilaha lan kang dawa apa alihya tawilaha kang dawa apa alihya aridus sadri kang amba dodone dadi dodone gedhe amba nahifal badani kang kuru badani tapi mboten lemu wonge rada sedengan kuru ngoten rob alqamati kang sedengan dedeke dadi wonge cara ukuran wong Indonesia dukur cuma niku nek ukuran wong luar wong Arab niku mboten dukur nemen jauhiros sauti kang banter suarane nek ngomong banter niku ciri khas Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bahia sauti kang bagus suarane kanthi suarane apik syariat damati kang cepet ngetokake lho kadek wong niku coratine ati lemes gampang metu luwe syadidul khasyati kang banget wedine maring Gusti Allah iku sifate Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kasyirul haibati kang akeh wibawani kadek wonge niku nggawa haibah nggawa wibawa gedhe dadi nang ndi wibawae gedhe mujabat ta'wati kang den sembadani dungane nek donga mesti mandi karimal akhlaki kang mulya akhlake kadek akhlake tata kramane apik apa adanasi kang luwih ado-adohe menungso anil fusi saking gunem Allah tur wonge gak tau ngomong Allah miso ngono ora tau sahabat terjalan yo dijogo temenan ucapane wa aqrabuhum lan luweh parkin nas ilal haqqi maring Allah kang hak ketika iku sing paling hidup dhewe ambek Gusti Allah soalnya dadi pimpinane wali ketika iku syadidul ba'si kang banget tatrapane indang tuhika ing dalem nalikane den rusak apa maharimullahi kemuliaane Allah ketika ana syariat dirusak agama dirusak maju disiki dadi belani disiki ngono layar dobu kang ora bendu sapa syekh di nafsihi maring krana awak dhewe ne syekh walayan syurulan ora nulungi sapa syekh li ghairi rabbihi krana liyane pangerane syekh dadi lakune iku kabeh ikhlas kabeh disetel ambek Gusti Allah kayak wingi niku mangan niku wae ngenteni perintah mangan, ngombe ngenteni perintah ngombe. Dadi kayak wayang ngono lah, sing nglakokno Gusti Allah. Lapo-lapo iku sing nglakokno Gusti Allah. Syekh Abdul Qadir Jilani ngono. Wala yardulan ora tau nolak sapa syekh sailan ing wong kang njaluk. Nek ana wong njaluk diusahakno ngekeki. Nek duwe luwihan sedekah. Nek ana wong njaluk diusahakno sak ana-anake dikekno. Walau bi ahadi saubaihi lan senajan kelawan salah sijine pakaian lurune syekh umpama duwene pakaian dikekno wa kana lan ana apa taufiku pitulungi Allah ana iku ra idahu kang nuduhake syekh dadi apa sing dilakoni iku sesuai dengan pitulunge Gusti Allah wa ta'yidu lan kang den kuwatake Allah Allah wakana at-ta'yidu asline lan ana apa at-ta'yidu kang den kuwatake Allah iku ma'aridu pira-pira tujuane syekh wal ilmu lan ana apa ilmu iku muhaddibahu kang bersihake syekh dadi lakune model ngoten tujuane nang Gusti Allah lakune dengan penuh ilmu wal qurbulan peparek iku muayyidah kang nguatake syekh senengane nyedhek nang Gusti Allah iku ing dadi penguate wal muhadaratu dadi apa-apa iku Gusti Allah wal muhadaratu lan hadir atine maring Allah lan ana apa hadir atine maring Allah iku kang zuhu gedonge syekh wal ma'rifatu lan ma'rifat iku khirzuhu kang reksa syekh iku sing dilakoni wal khitabulan munajat nang Gusti Allah iku masirahu pelakune syekh ketika
istirahat munajat nang Gusti Allah. Walahdu lan nginjen-nginjen iku safirahu utusane Syekh. Iku safirahu utusane Syekh. Wal unsulan aring-aringan iku nadimahu, maksudnya aring-aringan niku seneng banget bersantai tapi ambek seneng. Iku nadimahu kang ngancani Syekh. Aring-aringane mbek Gusti Allah. Wal bastulan bunga iku nasimahu kang kaya angin silir-silire Syekh. Senengane bunga iku atine seneng, ora susah. Iku wujud syukure. Wasidku lan temen cara wong kok akeh husnudone Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Iku ro ya tahu genderone Syekh wal fathulan bukaati iku bidoatahu barang dagangane Syekh. Tine kebuka. Mangkane mukasyafah ya makrifat nang Gusti Allah. Wal ilmu lan ana apa ilmu iku doi'atahu pekarangane Syekh. Pekarangane Syekh wonge alim banget. Dadi apa-apa sesuai dengan ilmu yang dilakoni. Wa dzikru lan dzikir iku samirahu kanca guneme Syekh. Dadi ngomong iku nek manfaat tok. Cara gak manfaat digawe dzikir. Dadi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani terkenal akeh dzikire. Timbangane salat sunah akeh dzikire. Akeh wiritane akeh dzikire. Timbangane salat sunnah utawa timbangane lintune. Sing paling akeh iku dzikire nang Gusti Allah. Wal mukasyafatulan mukasyafah iku ridaahu panganan pikuatane Syekh. Cara ing dalem panganan ya mukasyafah iku. Wal musyahadatu lan ningali Allah iku syafa'ahu marasake Syekh. Jadi ketika ana permasalahan dunia dengan makrifat nang Gusti Allah iku waras. Wa adabu syariati lan tata kramane syariat iku dohire Syekh. Secara dohir syariate kuat banget secara dohir. Wa ausaful haqiqati lan pira-pira sifate hakikat iku sarairuhu pira-pira sirine Syekh. Tapi secara batin hakikat nang Gusti Allah. Utawa secara batin iku ya atine bersih. Nek secara dohire syariat, nek secara batine ya hakikat. Lakune toreko iku qadamuhu utawi dalamaane Syekh iku atafwidu masrahaken wal muwafaqatu lan nyocoki ma'atabari serta di lebaran minal hauli saking doyo wal quwati lan kekuatan. Wa tarikulan utawi dalane Syekh utawa toreko Syekh iku tajridut tauhidi murneake tauhid. Jadi memurnikan Allah dari semua sesuatu khususnya nang ngene perkara sing anyar teko. Wa tauhidut tafridi lan nginjekake Allah. Dadi kabeh iku ya apa jare Gusti Allah, termasuk Syekh Abdul Qadir Jilani awake iku lapo-lapoe apa jare Gusti Allah. Dadi kaya wayang jare Gusti Allah ngene perintah mangan, ngombe, mlaku rono. Wa tauhidut tafridi lan nyuwijake Allah ma'al huduri sertane hadir fi mauqifil ubudiyati ing dalam nggon sifat ngumawula. Iku basaran menungso. Maksudnya Syekh Abdul Qadir Jilani iku ya menungso kok imun kang jumeneng fi mauqifil ubudiyati ing dalam panggonane ngumawula. La bisyai'in ora kelawan suwiji-wiji wala lisyai'in lan ora krana suwiji-wiji. Bahkan lan ana apa? Ubudiyatuhu sifat ibadahe Syekh iku mustamaddatan kang den alap min mahdi kamalir rububiyati saking murnine sampurnane sifat bangsa pangeran. Ibadah iku murni banget. Fahuwa mongko utawi Syekh iku abdun kawula sama kang luhur sapa abad an musahabatit tafriqati saking bebarengan bedaaken ila murafaqatil jam'i maring bebarengan kumpul. Jadi iso bedakno ketika nang Gusti Allah ambek ketika kumpul mbek makhluk. Cara makome gitu. Kadang makom tajrid, kadang makom jamak. Tapi iso bedakno wayahe kumpul nang Gusti Allah, wayahe kumpul nang makhluk. Ma'aluzumi ahkami syariati sertane tetepi pira-pira hukume syariat.
secara dohir syariate apik banget. Wa fadailuhu lan utawi pira-pira keutamaane Syekh lan utawi pira-pira keutamaane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani iku kasyiratun kang akeh. Keutamaane akeh sing nang kitab wingi disebutno karomahe iku mek sebagian tok. Wa ahwaluhu lan utawi pira-pira tingkai Syekh iku adharul luwe pertelo. Min syamsyid dohirati tinimbang srengenge ing dalem waktu panas tinimbang srengenge ing dalem waktu bangete panas. Wakanat lan ana apa wafatuhu wafate Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani iku damat langgeng alaina ing atase kita apa barokatuhu pira-pira barokahe Syekh Abdul Qadir Al-Jilani damat kang langgeng gak usah iku fil yaumi iku nang gunung iku fil yaumi al-hadi asyara tanggal ing dalem dina 11 jadi tanggal 11 ing dalem dina 11 maksudnya tanggal 11 min syahri Rabi Isyani saking wulan Rabi Isani sanata ihda wa sittina wa khamsimiatin ing dalem taun 561 Hijriah iku setone 561 Hijriah bulan Rabi Usani tanggal 11 setone umure wa umruhu lan utawi umure Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lan utawi umure Syekh Abdul Qadir Al-Jilani iku ihdawatis ina 91 apane sanatan taune total umure 91 wa dufina lan den sareake utawa den pendem sareane sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lan den syari'ake sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bi Baghdad ing dalam Baghdad sareane nang Baghdad. Maka beruhu lan utawi kuburane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani iku dohirun pertelo yuzaru kang den ziarahi apa kabruhu wa yuqsadulan den sejo apa kabruhu dadi kuburane rame akeh sing ziarah maksudnya termasuk kuburane wali sing masyhur ku ya rame kaya dene kuburane Gusdur ngene lho. Min sairil aktori saking sekairine pira-pira pejajahan sing ziarahun utawa berbagai macam benua utawa berbagai macam negara sing ziarah. Radhiya muga paring ridho sapa Allahu Allah anhu saking Syekh utawa anhu maring Syekh wa nafa'ana lan mugi paring manfaat sapa Allah bihi kelawan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ajmaina halis kabehane. Allahumma Gusti Allah amin mugi nyembadani sapa tuan ing donga kita. Amin mugi nyembadani sapa tuan ing donga kita. Allahumma Gusti Allah amin mugi nyembadani sapa tuan ing donga kita. Allahumma ansyurna wa hadir diwani alaihi wa bidadabil asrar rati audat ahaladai wa haisum taha lan ing dalem sekirane wis tutup apa ma perkara aradnahu kang ngarepake sapa ingsun ing ma wa tamalan sampurna apa ma perkara ihtamamahu kang mentingake sapa ingsun bihi kelawan ma Waqasadnahu lan nyejo sapa ingsun ing ma fal narfa mongko becik ngangkat sapa kita ilallahi taala maring Allah taala aku fal ibtihali ing pira-pira epek-epek krana deble-deble wana tawassalulan gawe wasilah gawe lantaran bihi kelawan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lan gawe lantaran sapa ingsun bihi kelawan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa binata ijhi lan pira-pira keturunane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani arbabal adwaki ing pira-pira kang duweni pira-pira pengrasa ati wal ahwali lan pira-pira tingkah panaqulu nuli ngucap sapa ingsun Allahumma Gusti Allah innas tuhune ingsun iku nas'aluka nyuwun sapa ingsun ing tuan bi anfasi hadal arifi kelawan pira-pira ambekane ikilah wong kang makrifat maksudnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani al-akbari kang agung wasiri lan siri al-adhari kang luweh suci soalnya sirine akeh rahasiane akeh al-warisi kang dadi ahli waris al-Muhammadi kang bangsa Muhammad jek turune Kanjeng Nabi sangka jalur Hasan Sayyid Hasan sahibil idlali kang duweni
warui kang duweni ngawarui alal bisati ing atas lemek al indi kang bangsa ngersani Allah, kang bangsa ngersani Allah. Dadi ilmune kabeh ya sangka Gusti Allah. Wa bisalikina lan pira-pira wong kang salik, wong kang suluk maring Allah. Alamin hajihi ing atase dalane Syekh, ing atase dalane Syekh Al Anwari kang mencorong. Wal muqtarifina lan pira-pira wong kang ngalap min manhali ma'arifihi saking gon ngombe kemakrifane Syekh, saking gon ngombe kemakrifane Syekh, kemakrifatane Syekh al-adabi kang tawa, al-askhari kang lober, kang lober. Antumidana ing yen to paring pitulung sapa tuan ing kita bitibi anfusihim kelawan wangine pira-pira ambekane, kelawan wangine pira-pira ambekane arbabil adwaq, utawa kelawan wangine pira-pira ambekane al-murtarifin, wong sing ngalap tabarukan, ngalap faedah, ngalap manfaat nang insyaallah terjalani wong teko ndi-ndi memang perintah ngono. Khususnya sing ahli-ahli poso, wali-wali dan lain sebagainya kan diceluki kabeh insyaallah terjalani, diceluki kabeh kongkon moro. Carane ana apa-apa moro nang aku. Nek butuh apa-apa moro nang aku iku perintah insyaallah terjalani, sampe nyeluki teko ndi-ndi khususnya wong sing ide-ide nang Gusti Allah iku. Makanya gelek digawe lantaran memang Syekh Abdul Qadir Jailani iku mendeklarasikan koyo ngono. Aku iki wakil Gusti Allah nang dunia iki. Gusti Allah satu-satunya di langit, aku satu-satunya di bumi. Para-para sedanten nek butuh apa-apa moro nang aku. Syekh Abdul Qadir Jailani dawuh ngoten. Jadi umpama ana wong ngamal manakib ya ora salah. Memang sesuai dengan perintah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Mongkon njaluk nang Gusti Allah lantaran Syekh Abdul Qadir Jailani, lantaran jenenge Syekh Abdul Qadir Jailani, ben lawang langit mbuka, ben donga luwih gampang disembadani. Iku memang Syekh Abdul Qadir Jailani mendeklarasikan koyo ngono iku. Wadon dunia lan marakaken sapa tuan lana maring kita min syamarihi rosihim saking pira-pira woh tandurane. Saking pira-pira woh tandurane al-muqtarifin. Ya ayyatuhal arwahu, eling-eling ikilah roh al-muqaddasatu kang den suciake, ya qutbu wali kutub, ya khatmu wali kang dadi pungkasan, ya qutbu wali kutub, ya imamani wali kang dadi imam loro, ya autadu wali autat, ya abdalu wali abdal, ya ruqabau wali ruqaba. Ruqaba iku nginjen-nginjen dawe Allah, wali kang nginjen-nginjen dawe Allah, ya nujabau wali kang loman, ya nuqabau wali kang bisa ningali batine menungso, jenenge nuqaba. Wali sing iso nguwasi jerone menungso, batine menungso. La alal ghaira wali kang ahli cemburu maring agama. Ya ahlal akhlaki wali kang netepi budi pakerti kang mulya. Maksudnya kabeh wali-wali disebut kabeh. Halummu dikon moro nang Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kon moro kabeh. Nek ana permasalahan ana apa-apa kongkon takon. Selagi ini jono Syekh Abdul Qadir Al-Jilani iku pas zamane Syekh Abdul Qadir Jilani ngonten. Ya ahlul akhlaki ahline wali kang netepi budi pakerti. Ya ahlal salamati ahline slamet. Ya ahlal ilmi ahline ilmu laduni. Kaya kabeh diceluki ya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ya ahlal basti wali kang padha bunga atine. Ya ahlal janani ahli kang ahli ngrasa ati, wal atsfi lan ahli welas. Ya ahlad difani ahli kang hormat ing tamu. Ya ya syakhsu eling-eling awa-awaan al jami'u kang ngumpulaken. Ya ahlal anfasi ahli dzikir bareng ambekan. Maksudnya wali sing ahli dzikir memanfaatkan ambekan yo diceluk pisan. Ya ahlal ghaibi ahline samar, ahli ghaib diceluk yo minkum saking sira kabeh wa syahadati lan kang ketinggalan. Ya ahlal kuwati wali kang kuat, ahline kuat, wal asmilan netepi rekoso. Ya ahlal haibati wali kang ahli wedi maring Allah, wal jalali lan ngagungake Allah. Ya ahlal fathi wali kang ahli kebukae ati. Sing jelas sing diceluki iku wali-wali kabeh. Ya ahla ma'arijul ula ahline munggah derajat kang luhur. Ya ahlan nafsi ahline
merangi nafsu, maksudnya wali sing ahli merangi nafsu, ya ahlal imdadi he ahline nulungi, ya ahlal sholatil jaros he ahline nampa ilham koyok suarane kelenteng, he ahline nampa ilham koyok suarane kelenteng, yakut sebu he wali kutub al qahiru kang nyereng, yakut seperoko iki he wali kang dadi punjere pitutur, wali kang dadi punjere pitutur kang lemesake ati. Yakut bar sakiti rofi he wali kang dadi punjere nampa dawuh, he wali kang dadi punjere nampa dawuh kang tumurun saking wali kang nampani dawuh kang tumurun saking ares, wali kang nampani dawuh kang tumurun saking ares, ya ahlal ghina he ahline sugih billahi kelawan Allah, yakut bal khosyati he wali kutub kang duwe sifat wedi ing Allah, ya ahla ainit tahkimi he ahli nyatakake ilmu hikmah wa zawaidilan pira-pira tambahan, ya ahlal budalai he wali kang dadi ganti, ya ahlal jihati he panggonan al jihati manggon ing dalem pira-pira ara asiti kang 6, ya mulamatiyah he wali mulamatiyah, wali kang butuh maring Allah, tawa wali kang ngelahirake kebagusan lan ora nyimpen amal Allah, iku wali mulamatiyah, ngelahirno kebagusan ora nyimpen amal Allah, ya fuqara he wali kang butuh maring Allah, ya sufiyah he wali kang bening atine, ya ubad he wali kang jungkung ibadah, ya zuhad he wali kang ahli topo, ya rijalal mak he wali kang bisa mlaku ana dhuwure banyu, he wali kang bisa mlaku ana dhuwure banyu, iku ana sing ngene wali. Ya afradu he wali kang dhewe, ana wali senengane dhewe, ya umanau he wali kang den percaya, ya qurau he wali kang ahli wacan, ana wali ku ahli wacan, suarane enak, ana wali ku sing ahli dipercaya, ya ahbabu he wali kang dadi kekasih, ya ajillau he wali kang agung, ya muhaddisuna he wali kang ahli hadis, ya sumarau he wali kang ahli melek bengi krana ibadah, ya sumara he wali kang ahli melek bengi krana ibadah, tadi dalu gak tau turu tapi digawe ibadah, ya warasatad dolimi he wali kang maris ing wong kang ngrasa nganiaya, dinafsihi maring awak dhewene adzalim minkum saking sira kabeh, wal muqtasidi kang sedengan, wasabiki kang balap bil khairati kelawan pira-pira kebagusan, ayuhal arwahu he eling-eling pira-pira roh atau hiratu kang suci min rijalil ghaibi saking pira-pira wali kang samar, wa syahadati lan ketinggalan, kunu ana sapa sira kabeh, ana iku aunan nulungi lana maring kita finajati tolabati ing dalem ngasilake pira-pira panupri, Dadi wali-wali kabeh diceluki Syekh Abdul Qadir Al Jilani kongkon mara nek butuh apa-apa takono nang aku, terus dipeseni wali-wali kabeh dadi wong sing nulung, dadi wong sing menghasilkan pertolongan, wa taisiril muradati lan gampangake pira-pira perkara kang den karepake. Iku pesene Syekh Abdul Qadir Jilani nang ngene para wali-wali. Ketika Syekh Abdul Qadir Jilani sampun dados wali kutub lho, pimpinane wali, iku kabeh diceluki. Terus dipeseni, wa in hadil azamati lan nangekake pira-pira sejo kang kuat, sejo kang gati utawa kang kuat, wa takmini rawati lan gampangake pira-pira perkara kang den wedeni, wa sadril aurati lan nutupi pira-pira cela, wa qada iduyuni lan nekani pira-pira utang. Maksudnya kabeh wali diceluki dipeseni ngene, ana awakmu bagian ngene kon ahli ngene bagian ngene ngono. Wa husnil khawatimi lan bagusi pira-pira pungkasan, wal awaqibi tegese pira-pira pungkasan, wa kasfil kurbi lan ngilangi pira-pira susah, wa ghufrani dunubi lan kang ngapura pira-pira dosa, Wis iku nandomane diwaca bareng-bareng, terus dungane engko tak waca, kok nandomane diwaca bareng-bareng ya wis.
Soale sampean wis ketokane serotok males ngono. Dadi wis saiki hatame ae. Iku sampean waca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Ibadallah rijalal arisuna li ajalin wa hasanahda ifadalillah al-kafi salatullah ala syafi salamullah bimuhyiddin ikhwan islam minal balwa iya Allah wa ya aqtar wa ya anja wa ya sadat wa ya ahmad wa antum ya ulil albab ta'alaw wa surulillah sa'alnakum wa lisulfa rajawnakum wa fi amrin qasadnakum asuddu'an ma'rumillah ya Rabbi bisadati haqqali isyarati asyadati bisyarati wa yashkuwa tunanillah bikashfil hujbi an aini wa rafil bayni min bayni wa tamsil kaifi wal aini binuril wajhi ya Allah salatullahi maulana ala man bil huda jana wa man bil haqqi hawlana syafi'il khalqi inda Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma